Tarifyono oma dihitung tanah. Ukuran itu rek yo koyok bis 4,5 kali 29. Lokasi ini strategis cewidek karo pasar menganti, cewidek karo pusar hulaan. Lah dalan nih nol jalan poros rek yo, lor cor ngene iki yo. Lah yo apik rek yo. Lah masalah tonggo delon. Wis gak tonggoan karo dalbo rek yo. Wis oma kabeh. Lah terus omahe wis oponone rek yo, tak dol oponone koyo ngene. Wis free with pencit ngene iki, wis PN rek yo. Lah omahe iki koyo ngene lho. Wis sampean aturan dhewe. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Lah kok nang kene kena gawe ruang tamu to apa rek yo. Kaca iki wis sik kokoh PN rek yo. Nah, wis assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Lah iki ruang tamu rek yo, super gede. Wis cara ngono kena gawe cangkruan, wis aturan dhewe rek yo. Lah tuwa omahe rek yo. Iki kamare weteng rek sono. Iki yo mbopo pian aturan dhewe. Lah terus kene rek yo. Lah ku kamar mbopen aturan dhewe rek yo, kena gawe kos-kosan tau apa rek yo. Lokasine apik strategis. Cak langsung rene cak. Nah. Rek yo tak jelasno lek masalah rego karo ukurane ndek kene rek yo. Lah omahe iki rek yo, ukurane 4,5 kali 29, regane 350 iso nego total yo. Lek masalah rego sampean nego rene ae langsung nang wonge. Wis ngono ae rek yo, info toko aku lek sampean minat utawa pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.